namung 1.000 Pak Bu. Niki jenengan kula bocori 1.000 ning punjule duka. Iki punjule duka. Nggih Pak Bibit nggih. 1.000 to? Nggih, lagi lek punjule duka. Niki mangke utawi resepsi jenengan ulang tahun mantu mitoni saged makaten. Mbok bilih niki sinambi ngrantos sajake nika dening cekap. Niki kula tak ngaturke Mas Kirun. Dik Rinvi kersanipun jumeneng wonten ing sasana sesarengan restu budaya Bapak Yani dalasan Ibu Ika Dik Rinvi. Hey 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 hey. Iya. Selamat malam Wong Ayu. Selamat malam Pak Tris. Untuk yang kedua kalinya kita ketemu di sini. Ya, juga, tahun kemarin sudah ketemu. Dan juga Alhamdulillah. banyak penontonnya luar biasa. Luar biasa sampai pojok kono, sampai pojok kono, pojok kono. Betul sekali. Ora enek wong lek pojok kono. Sing kono mau to. Iki nyatu kono sepi. Iki kabeh nglumpuk nang kene Cahayu. Alhamdulillah. Iki mau minangkani pamundhut saking jenenganipun Pak Yani kalian Ibu Ika. Bapak Yani kalian Ibu Ika. Iki pengusaha Rajakaya. Selain Rajakaya iki juga treke akeh sak Pagerwaja. Dulu katanya punya sapi ya? Punya sapi. Engko awake mulai digawani sapi siji-siji. Alhamdulillah. Nggih nggih Pak. Tak dongake Pak Yani loman niku. Ya nggih to. Sapi kena nggih tuku montor. Oh nggih, Pak Yani sekeluarga itu wonge loman lho Mas. Apa meneh kaya ing wengi iki Cahayu. Nggih. Iki wis ngundang awake ping pindho. Betul sekali. Dalam rangka 1 Muharram. Khususnya lek kaya wong Jawa ki mangingati wulane Sura. Bersih dusun. Bersih dusun. Dadi ben Sura awake dhewe iki muga-muga diaturi. Rene. Ngono ya. Nggih, biasane kan lek balik ki artine cocok lho Pak Tris. Lah iki kan kita sudah balik 2 kali. Sok tahun-tahun berikutnya semoga nggih lebih lancar sukses. Amin amin Cahayu. Bapak Yani ingkang pundi? Bapak Yani ingkang wonten ngajeng mriku niki wae tasik nrima tamu nggih Bapak Yani. Wah, tasik menerima tamu nggih. Mangke diaturi minggah mriki. Nggih, biasane kaya biasane Pak Yani iki kudune ya lek jenengan karo Nduk Tia ki hadir sing saka Branglor. Lek saka kene Branglor ya. Nggih, kula saking Jogja. Jogja. Nggih. Pun pindah. Oh, pindah. Diaturi jumeneng. Mbak beliau gawe ditingali Pak Yani. Bilih kersake tetembangan napa, lagune napa Pak Yani? Lagune napa? Nyawer mawon. Oh nggih, siap. Oh, ya ora apa-apa nyawer tok lagune kene wae. Nggih, penak. Nanti sekiranya ada request langsung minta ke sini ya Pak Yani. Oke. Kalau begitu kita kasih satu lagu untuk malam hari ini Dik Rinvi bersama Restu Budaya. Ceritane wayang. Napa Pak? Ora krungu aku. Kelinci ucul nggih, nggih. Jawi
Kobong gede jroning praja Rasa budaya ceritane wayang Ramayana ning negara Ngalengkodiraja Ratu Kutha Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta ya Anoman si ketek putih sowan teman Sinta dijak mulai konangan Indrajit lan pate ning Anoman ora digete yo heledan ngalam kodi apa toko bilang wae padha mati domblong omah gede padha dadi areng dosa muka sampai gereng-gereng ya iyo ceritane wayang Ramayana Ngalengkodiraja Ratu Kutha Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si ketek putih sowan teman Sinta dijak mulai konangan Indrajit lan pate Anoman ora digete heledan kodi apa Dosa muka
kobong. Neng buri kobong. Diberi kobong. Kobong iki beluwe kaya ngono kan. Alhamdulillah restu budaya restu luar budaya. biasa. Iki mau wis diaturke ing wengi iki Dik Rinvi. Iya. Lalu disajake kae arep ngaturke Turangga Putri. Turangga Putri ya. Iki wis siap apa durung? Derek. Derek. Kurang. Kok satu lagi. Oke. Iki ngene. Kayak mengke kok enek jaranan karo pentulan ki mbek sapa kuwi mengke? Tak sapa tak jaranane mbak-mbak iki lho. Oh, mbak-mbak. Heeh. Masa mbak-mbak kok jaranan. Tapi lek mbak-mbak mestine ning kono. Jaranane sapa ta? Kok aku. Iki ya kurang prayogi. Lek Pak sapa jenenge Pak Yani iki ndak diaturi nang kene, tapi kepenake iki sik Pak Yani iki ben piye ngono lho. Lah, betul. Ngono lho. Karepku iki ya ngono, Mas. Kon joget ning dhuwur salon. Engko lek tiba piye? Panggungnya mbok ya ning dhuwur panggung karo nyampe. Oh iya. Oke. Pak Yani, permintaan dari teman-teman Rajakaya, sopir-sopir. Ya. Iki Dik Rinvi sing nyanyi utawa Dik Rinvi sing jaran kok jenengan nyawer. Oke. Joget kok ning dhuwur son. Nang dhuwur son ngrepoti ambulan kok. Mangsaku. Iki kepriye? Iki sik jaran dhisik apa nyanyi? Manot. Nyanyi. Oke. Lek nyanyi lagune apa, Mas? Bojo telu. Bojo telu ki ora kakean lho, siji bingung. Dangdut. Dik Rinvi sik anu lho single lho iki. Lek Dik Rinvi bojo loro ora ngerti. Iki sik bocah cilik. Bocah cilik di bawah umur. Heeh, di bawah umur. Enggak sing bojo loro kok ben Mbak Vita lah apa. Sing wis pengalaman maksudnya ngono. Lek Dik Rinvi ki sik bingung. Nggih. Oh, wonten pamundutan kelinci ucul nggih saking Bapak sinten? Bapak sinten? Pak Yani. Oh iya, Pak Yani. Bapak sinten? Pak Yanto. Pak Yanto. Oh, Pak Yani. Ojone Pak Yanto. Iki piye? Kelinci ucul apa? Kelinci ucul nggih. Oh ya, iki krana request juga Cahayu, ya Pak Nggih, Kadipen Panang Mas iki. gaenen DJ nggih Pak DJ. Kiron nggih. Heeh. Lagune Kelinci Ucul DJ. Remix. Kelinci Ucul. Oh, Kelinci Ucul. Kelinci Ucul. Dadine anu Pak Tres, kan Kelinci Kepiye? Ucul itu lagu yang penak langgam-langgam nyemek. Tapi kita kolaborasi dengan remix juga bisa. Nah, betul. Restu budaya Restu ki budaya tampilnya beda. semua itu bisa. Bisa. Jaranan iso, campur sari campur-sari ya iso. iso. Iki koyoke hadroh ya iso ya Pak Tres. Hadroh juga Oh. bisa. Nanti khususnya dari Restu Budaya dan melayani. Iki ngene Dek, karo ngabari kanca-kanca YouTuber. Iya. Untuk tanggal 28, jangan lupa dari keluarga besar Triadi Budaya, Tiudan Gondang, nanti siang dan malam. Dan juga tanggal 25, paguyuban jaranan dari Kudapatra Yuwono di Blitar, Tedak Gus Idam. Tanggal 19, Cipta Budaya Juli. Siang saja di Kiping. Ya wangi tekan hati-hati. Ya, Tanggal somben. 19. Somben endi Pak Tres? Somben Tiudan. Tiudan. Ya. Dekat dari Dam Kleben. Heeh. Siang Lek dan malam. engko bengi endi Pak Tres? Kok bengi awake pulang dobok nonton. Oh. Pagi ngene awake mulai yo. Oh, sama ndak lanjut part 2 to. Gak aku Oh, wis gak aku wis mboten. kan koyo wis lepoh tenan iki nek sura iki. Semoga-moga panggah sehat awake dhewe. Amin pangestune. Oke, Kelinci Ucul masih monggo bersama Dik Rinvi Ananda. Ayo masih. Nah, permintaan dari teman-teman karyawan Rajakaya Pak Yani Kelinci Ucul. Restu budaya lagi. Asik sak jose Dik Rinvi. Ayo Pak Kiro. Tane sak jose. Jojisnya lagi. Terima kasih ya bosku. Oh, sopir motor abang. Ini kan sopir. Bengi kudu sak teruse ning desa. Mergo aku angkul iki
Jogja ya ya. Diam. Tekong di Pak. Terima kasih bosku. Asan. Paradisnya. Restu budaya lagi. Ayo mas. Ayo. Barongan moto beling. Rini tak tembiling.
betul. Bapak Yanto. Permintaan dari Bapak Yanto. Betul sekali, mugi-mugi saged dados jampine saya. Jampine saya. Enjing. Betul sekali Dek Rinvi. 2 lagu ini tadi kita sudah sajikan kepada para penonton. Dan Enjing, juga betul. dari teman-teman sopir. Teman-teman sopir terima kasih banyak. Semoga berkah barokah rezekinya nggih. Usahanya ya tetap lancar. Amin. Tetap sehat pokoknya.